Gusti Allah ki suwung sejatine ngono, mangkane aku kuwi kon ngakoni sing ana, tapi ora ana. Krana apa? Allah wujud ki asale teka ora ana, terus ana, bali ora ana. Kuwi lek Allah wujud. Lek sing Allah hakiki ngebaki jaka langgeng tan kenaning wah. Ngantos sakniki niku mboten enten kok Mbah sing wantun niku pripun wajah Muhammad. Ya saiki ngene lek Mbahno. Lha lek saandene Mbahno ki dianggap penistaan agama, ya silahkan ya Le. Sampai nang pengadilan monggo. Mbahno kan cuma meluruskan, bukan kok kepinter-pinter tidak. Ngono lho. Sing tak ugemi panggah tatanane Jawa. Lek wong Jawa Nur Muhammad Le, duwe. Lek Nabi Muhammad ora duwe. Nur Muhammad gadah bagi itu. Nur Muhammad. Iki kudu dilurusne lho ya. Nur Muhammad ki lek kepercayaane wong Jawa sing nguripi menungso sak lumahe bumi kureping langit jenenge Nur Muhammad. Wis. Lek ora nek sing ora trima kongkon rene le. Lire aku ya ora nyalahne arep tak omongi. Monggo. Saling mengisi. Iki gak kena didoli pinter-pinteran ya, Le. Mbahno cuma meluruskan babakan tatanan Jawa. Setuju Mbah niki, Mbah. Jadi enek sing diarani Imam Mahdi. Terus Gusti Ahmad, Nur Muhammad. Kuwi menjadi satu. Tenggene rogone menungso. Rogone menungso. Imam Mahdi ki ya sing gerakne menungso ki mau. Ya. Imam Mahdi niku wujud, Mbah? Ya ora to. Mboten nggih. Oh, kabeh samun. Letaknya di diri kita masing-masing. Lek padha gelem ngakoni ora goleki lho ya. Ngakoni. Mulai telu-telune ngatunggal ki wis ado tanpa wangenan, cedhek tanpa singgolan. Nganti sarana-rana ki mau kan tuntunane termasuk Imam Mahdi. Nah, terus nuju nang kebenaran karo salah ki tuntunane termasuk Gusti Ahmad. Ngono lho Le. Dadine Nur Muhammad ki mesti nguripi, Gusti Ahmad ki mau sebagai rogone, terus Imam Mahdi sebagai sukmane kan ngono kan. Kaya raga sukma sing nguripi. Paham Mbah kula sakniki Mbah. Berarti Imam Mahdi niku mboten sosok Mbah niki. Ora, ya enek sing perkara enek sing ngarani sosok ya silahkan ya. Terus niku Mbah nek kados Dajjal niku pripun Mbah? Kan terus Dajjal niku benjing nek sampun hari akhir nggih, hari kiamat niku kan medal. Ya. Mboten enten nek saged mateni Dajjal kejaba Nabi Isa. Lah niku pripun Mbah penjabarane Mbah? Nggarai ulangane Mbahno gak kuwi lek wong Jawa ora duwe Dajjal nggarai. Kan sing tak pelajari Jawa ya Le. Mungkin Dajjal ki ajarane Arab. Ngono lho. Nek tenggene Jawa napa Mbah? Mboten wonten nggih. Ya ora enek. Mangkane winginane Mbahno kan ya mbok tekoni tentang siksa kubur ya. Ya lek wong Jawa ora duwe perkara Arab, duwe siksa kubur, percaya karo dina kiamat. Ya monggo, tapi Mbahno ya ora nyalahne. Tapi lek wong Jawa ora duwe sisa kubur. Krana apa? Tujuane teko titiwanci bali. Dadine gak liwat siksa kubur ngono lho Le. Lha sing dikubur iki jelas ya ragane. Mangkane lek wong Jawa Bali tapi ninggal raga. Jenenge ninggal ya. Ninggal raga, matine mati rasa. Roh langgeng tan kenaning. Wah, diarani roh ya kenek, dat ya kenek. Tergantung sing ngarani. Mbah, ten gini Jawa niku kan tiang gesang niku kan langgeng banget. Iya. Jadi mboten enten kematian kan. Terus ibaratnya saged terlahir kembali reinkarnasi ngoten Iya. ya. Kadang wonten sing ngeten, Mbah.
akan kembali kepadanya. Orang meninggal itu nanti akan kembali kepadanya. Maksudnya dipun Mbah niku, Mbah. Ya saiki ngene. Lirik kepadanya kuna ya sing diarani yes pokoke ndang kok trimo nang Tuhane ngono ya. Ya sekarang ujian di sini kalau ujian ini terus mengikuti pelajarannya Tuhan ya kembali ke Tuhan tadi. Padahal ajaran Tuhan ini sak donya iki bener ngono ya. Jadi siapapun sing bener ya kembali ke bener ngono ae. Ya wis saiki tak simpulne berarti ini gak sah wangel-angel. Tuhan ini bisa dikatakan benar ngono ya. Bah diarani Tuhan, Sang Yang Widi, Allah. Wis satu-satunya benar. Jadi siapa maha benar bener wis. Jadi siapapun yang ingin kembali ke benar, ya harus berjalan ke jalan benar. Lah arep ndi neh? Ayo. Jadi segini dengan adanya enek agama, kuwi jane kan kangge nuntun bener to, Le. Mosok enek agama kangge nuntun salah. Tapi kenyataannya kan ndak begitu. Contohnya sampai enek agama sik nyalahne gayane Gusti Allah. Terus enek agama sik tukaran karo kancane dhewe. Lho, iki nyata enggak iki? Nyata, Mbah. Lah iya padahal agama kuwi mau kangge mbangun menungso sing sautuhe tujuane kuwi mau bener kuwi mau. Kan ngono kan? Nggih. Lah ya kenyataane. Saiki aja nek kok siji agama ya, Le. Tunggal agama kuwi lho sing tak rungokne nang TV-TV anteman. Gelut, Mbah. Lah sing dibela agama karo Gusti Allah ngono ya. Nggih, tujuane kan iku. Mangkane ndeknane kanthi wong pirang-pirang, yes anu Le, yes dongaknoe mbahno lek enek sing ora trima, suarane mbahno sing kurang ajar iki kan ngono. Dianggap kurang ajar silakan ya. Mbahno siap Le, saandene diadili no siap. Jan 100% siap. Jadi lek masalah mbahno diadili, maju tak gentar Le aku. Tapi aku membela yang benar. Ya ngene ya Le, saiki lek saandene mbahno diadili ya. Mbahno ya ora maling, ya. Ya ora ngerampok, ora berzina, ora gawe kapitunaning liyan kan ya. Ya pemaparane mbahno ya ayo wong Jawa padha bangkit ajarane iki lho, kan ngono kan. Lha lek saandene engko nggih kono diadili ya aku arep tekok sik Le sing arepe ngadili mbahno ki mau. Nek tak tekoni lek ape ngadili mbahno tak tekoni dhisik. Tak tekoni kowe wong Jawa, wong Arab ngono. Boleh mbahno wanine ora nyalahi aturane negara ya Le. Jane mbahno ingin membantu negara, membangun manusia sing sautuhe ngangge tatanan to ajaran Jawa iki. Kan ngono lho Le, asline iki mau. Lah lek wong Jawa kan jelas dasare ya percaya diri wedi nang awake dhewe aja nyalahne. Lek salah akon ana salahmu dhewe, lek bener benermu dhewe kan ngono ae ya. Sing penting aja gawe kapitunaning liyan. Kena apa to le mbahno suarane kok bengok-bengok iki? Ya ngimbangi suarane sing bengok-bengok ngono kae. Ngono lho jane iki. Jadi ben satu-satu ngono. Kajenge mboten keblinger, Mbah, jenengan lurus. Ya maksudnya ngono. Oh ndak menyalahkan kok. Padahal kan agama kan tujuannya kan untuk ya menyatukan umat. Mendapatkan ya. jalan kebenaran kan seperti itu. Ya tujuannya kan itu. Tujuannya kan menuju ke yang maha benar kan. Wonten istilah malih Mbah sing dinamakan wahyu. Wahyu niku sak benere napa Mbah? Terus pripun memastikan bahwa semua wahyu yang kita terima itu ada asli dari Tuhan. Wahyu ini kan ya gaib ya Le. Nggih. Dadine siapapun bisa mendapat wahyu.
Jadi wahyu ki lek nggoku ya ora goblok wahyune. Jadi kalau kita ingin mendapatkan wahyu, dene wadah iki ya kudu resik. Makane lek Mbah Buyut kae kan ya ngomongi le kurang ana dahar lawan sare. Saiki sing tak nggih contoh lek sampean ngomongi tentang wahyu nang kuwayangane sing lebih cetha ya. Nggih, nggih. Lah kuwayangan antarane Pandhawa karo Ngastina ya. Lek Pandhawa lek golek wahyu kan tapa nang alas. Ora direwangi ora dahar, ora sare, nggih sorwit, apa nggih guwa. Yes, khususnya nggih alas ora nang kota ngene ya. Lah nyatane kan dengan adanya tulus ikhlase lahir batine ingin mendapat wahyu kan penyucian diri. Direwangi melek nganti ora dahar, ora sari. Lire resik ya. Lah terus wahyune iki golek ada sing resik lek wahyu kuwi mau ngono lho. Makane wahyu iki gak goblok. Berarti intinya ngeten Mbah No, sedaya tiyang niku saged kedunungan wahyu nggih. Bisa pinter. Pinter nggih. Heeh, dadi gak bedakne kok. Jane aku kowe wis duwe wahyu le. Wahyune aku kowe menungso sak donya ki mau sing kena diarani Gusti. Bagus sing ati ki wis wahyu lho. Contone Gusti ki mau dijak ngapusi ya ora gelem. Ki tak logikane. Contone enek wong kelangan pitik ya. Padahal pitik mau sing nyekel Mbah No. Lah terus pura-pura Mbah No ya ngengkel, ya sapa ngono ya. Tapi sing diarani Gusti ki wis muni. Jane sing nyekel aku. Semua manusia punya itu. Ya kuwi sing diarani wahyu pisan. Diarani wahyu kesucian ya itu. Gak gelem jane wong tumindak arepe salah ki kene wis jane ngono ki mu salah wis ngaku iki jane. Cuma tidak mau mengakui, Mbah. Lah tidak mau mengakui dan di samping itu tidak mau merasakan. Beteke ya kuwi mau ora gelem ngakoni, mangkane lek wis roh aku langgeng akonono. Aja digoleki. Kenyataane wong wis njenggelek ngene kenapa? Masih ada suara kepingin manunggali kawula Gusti. Kuwi wong bento kuwi. Kepinteran sundul langit pintere. Dewe njenengan kan wis tak jelasne ya. Mulai dat terus nganti sifat, nganti 6 bulan avengal. Kan wis manunggal ya enek ragane, enek sukmane, ya wis urip. Lah terus nganti titi wanci lahir brol raga sukma Allah wujud aku kowe iki to. Dadine eneke nganti Allah wujud iki kan proses. Nggih. Ngono lho. Lek zamane Adam Hawa gak daya cipta. Kan jelas toh Adam Mahadewa kan daya cipta ya. Mangkane nganti Ganesha, Kartike, Parwati bukan lahir itu le. Jadi belum ada bangunan jenenge Kailas. Lah ciptaannya Mahadewa ula, tikus, uler, kan liya-liyane kan akeh. Gajah barangkali senek ya. Mbah, miturut jenengan kados Adam niku wujud napa sanepa Mbah? Adam bisa dikatakan suwung, mangkane Adam iki suwung. Hawa ki ana. Ya tak jelasnya ya Adam Hawa mlebu metu iki lho. Ana ya. Tapi wujud enggak? Mboten. Lah iya makanya tidak bisa dipandang, tidak bisa dipegang dan tidak bisa diraba. Tapi wong ora padha ngakoni. Ngono lho. Makane Mbah No jelas ya mlebune Adam metune Hawa. Adam kata suwung, Hawa kuwi ana belum tentu wujud. Makane nganti ndengenane kan tak jelasne. Lek wong Jawa iso nemokne sing diarani suwung sejatine ngono. Tanpa hambedani, tan kena kinaya ngapa. Jelas to? Nggih, jelas. Lah suwung sejati ana ya sing mlebu metu iki ya kuwi sing diarani Gusti Allah. Gusti Allah ki suwung sejatine ngono, mangkane aku kowe kon ngakoni sing ana, tapi ora ana. Krana apa? Allah wujud ki asale
teko ora ana terus ana bali ora ana. Kuwi lek Allah wujud. Lek sing Allah hakiki ngebaki jakak langgeng tan kenaning wah.